halus manis marah hati goleki si pudang cine hebat bunga nyanding bisa dati tombol inggih menika pundhutanipun Bu Saropah tanggalipun 7 Juli Thank you.
monggo ingkang nyuwun bapa samuri. Bapak samuri lampir ing Bandung monggo.
gawe loro ora urung saiki mutah tirondo. Aku ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawan tangteni rangkamu ora nyana sampeyan sabar ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci. Thank you.
lagu menika menangkane Mas Pinto saking Pasir. Yo kocong bodo kumpul rame-rame bebarengan karo kancane atine susah ayo digawe sono melu aku cangkruan neng warung kopi duwite cukup lo kocong aja ada urunan darukunan kanggo modale karo kopi dadi langganan regane murah sing penting bisa happy tenan ecah ayu aku pesen wedan kopine luwe marem yen ditambah es manis warung kopi pancen dadi langganane ngunjo kopi nyambi karo nyeker rokok ecah ayu apa bisa kenal jenengmu sapa ngerti nduk kowe besok dadi mantuku. Aku tak bisa dikurangi.
kabeh mau kaya-kaya mung angan-angan tresnaku ora sumelang mung tahanan kang dadi bebalan najan bajroning ati wong tresna monggo batasan rasane aku ngrimana monggo menika pundhutanipun Bapak Ajir ingkang pidalem wonten ing dusun Prasokan. Sapa proso kandang rasane enak tenan ana ing pinggir dalan pancen cocok gawe senenge pelanggan emas ojo sungkan-sungkan menyang warung timur proso semangan sesok kelakon tuman tiwol mas enak tenan warung iki pancen wis kondang tiwol mas moso kandang yen wis mangan sesok kelakon kapene Mas Seminto ingkang pidalem junjung rame-rame datang menangkap pepesona nedong jalan desa junjung amaten pada-padan mong pintu kapene Mas Seminto melayani ayu-ayu yang samake sari-sari ne kembang melati
sore rambuté akeh ditato alisé saben dino sing gandengi tebe gonta-ganti pacare ana selawe dewek-dewek gaul yen guyu untune bisa saya pantes yen nggo rapi. Sapa wonge sing ora ketanen nyawang kokong kodhi kaya tandan tumpakane sepeda motor lanang dewek ayune sak kecamatan. Masa gendong ladang sawah telung enggong
lemetan cedai tak sawang weteng gedhi. Kau kebangetan uripku lakukan kono melayu goro-goro bojoku lunga jalo pekat dirapi cino. Lur Semarang lur dalame Bapak Rudi Bagus. Yo Pak Rudi Bagus yang punya nama Semarang. Goro-goro bojoku lunga awakku iki tambah nelongso telung tahun bojoku bali tak takoki jaremu cuti ora gelem tak cedhaki tak sawang weteng gedhi. Kok kebangetan uripku aku kangen kono mlayu gara-gara bojoku lunga jalo pegati rapi cino. Monggo Bapak Ibu ingkang kantuk sampur kula aturi jemeneng dulur. Oke, Bapak Rugi yang punya nama. Kang Bondet. Bondet Suwati. Wayah wengi kaen sing tak rasa angete kenamu imam bongdong tanpa pepindian setrek rasane bias kabranan wayah wangi kae sing tarungu itu hatimu larase kidung tresno angel libur urip sing sasat mesu. Tuhan terjalek aku sapi wis terkenal ini. Thank you.
aku usahaku. Ampun kondang di sholat utaku. Wewe piye mulo aku Susilo.
menika tanggal 16 nggih tayuban sak singa wonten kalipun bapak Pak Yu kula sinikah wonten desa Banaran nggih pun ngantos sepen
Yeah.
Putri